Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima umlik wal khatim lima sabak, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-adhim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa astaghfirul qa'ilin, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala habibuna Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnatul anbiya wa sunnatul rasul al-hadis au kama qala amma. Hadratil mukarramin para alim ulama ingkang sangat kawula mulyakaken kawula taati, para bapak ibu ugi sebagai sahibul hajah, sebagai orang tua saking anak kula Mahmudi, anak kula Idris ingkang atas nama Bapak Mahmudi, kula ngaturaken matur nuwun sanget atas penghormatan ingkang dipun aturaken, ingkang dipun paringaken saking dalu saking tanggung. Alhamdulillah ing siang menika kula lan panjenengan sedaya selalu kairing rahmatipun Allah, arupi kerahmatan kesehatan sedaya dipun ratani dipun paringi Allah kerahmatan. Selawat lan salam mugi-mugi saged katur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu ingkang sangat kawula hormati, mriki kula mewakili Bapak Roji untuk sekeluarga nomor setunggal, nyuwun pangapunten datang keluarga Bapak Mahmudi Kerantan. Kula sebagai pengantar anak kula Muhammad Idris kalian Khairiyatin niki mboten bekto napa-napa, cuma embek to bolo sampai ten katai. Dikingking dikimau umpama dihitung makan sungguhan sampai sini. Gawe keimangan ini kalau sampai gawane gak imbang. Ngapun kan Pak Mahmud ini nopo sih juga wawaw yang betul-betul arti ini. Tapi sungguhan sampai ini kayak ini dari seimbangan dari kemuliaan saking Bapak Mahmudi. Terus ingriki kula mewakili Bapak Rojiun ngaturaken matur nuwun sanget datang keluarga Bapak Mahmudi, lan nyuwun pangapunten supporter-supporter kula niki wau ngrata kathah. Para bapak, para ibu, kula niki nyisahaken lintang mriki meh-meh seminggu pisan kula lintang mriki, lintang embong mriku mboten lintang bali. Nah lintang bali mboten sedeng becak kula. Ya. Cumane budak niki lah Allah ngersakaken kula mampir wonten mriki. Sajane ngoten kula niki pun tenggaya niki pun teng setunggal. Nggih setunggal niki. Dadi ngapunten. Mulai mboten dereng kenal kula kalih adik kula Idris niki.
Mula sing sering mampir teng sing Batar dan Jagelan iku sing paling sering. Ngapunten. Ya,